Iki ana wong turu kok nguyang-guyu iki modelan apa? Hah? Ngopo kowe iki? Aku yang guyu kok. Wong turu kok guyang-guyu iki modelan apa iki? Pak. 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 Astagfirullah. Iki ana wong turu kok guyang-guyu iki modelan apa? Hah? Ngopo kowe iki? Aku yang guyu kok. Kayak iki mengimpi. Lah ngopo? Astagfirullah. Aku iki mau ceritane Bu. Aku iki koyo dadi wong sugih. Aku tenang dinti dikawal kae. Alah. Iki mau terakhir ki nang mau. Nggowo wis blonjonan kuah banget kae anang kasir. Tiba-tiba tak milioni limit to. Ana posane. Koyo kaget aku. Kaget tane iki mau. Mula anakku iki aja menghayal sih gak gawe mimpi to. Iki piye? Iki untunge sik ngonang mengaku. Coba pas turu ngono leren ning saka gawean ngono kae. Ah koyo wong edan. Sik ngonang kancamu. Isin Obat. Mulakno. Nek arep turu ki ndonga. Tur aja menghayal sih kek. Ora. Tangi